Niki Mas Tegari kelas pinten to Mas? Kelas 9. Kelas 9 apa? SMP? SMP. Ya Allah. Nek saumuranku no tak pangan dhewe lho iki. Tenan. Ampun dipangan. Marah yo kelas 9 lho marah iki. Wis gak apa-apa. Sinau sing pinter ya. Nggih, siap. Ojo gagas cawe wedok-wedok sik ya. Mboten. Mas Aris pun gadah to? Ya Allah. Lah ngono kok sampean mau ning mobil kok nyekeli tanganku nyapa? Teh godani kula terus lho Pak Mas Aris Pak. Mboten mobil. Mas Aris pengen ngendikane pengen duet kalih kula tapi mboten kelakon-kelakon no. Ngoten Kono kuwi dolane jare sing sinden so jarian kaya Semar jare. Jebul kae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah sugeng rawuh wonten kota Salatiga Ati Buriman Mbak Umi Afifah. Nggih, Pak. Ngaturaken penuwun rumiyin kunjuk Bapak Wali Kota sak jajarenipun nggih Bapak-bapak Dinas Pariwisata lan Kebudayaan Salatiga. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak, Bu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng mliginipun dumateng Bapak Wali Kota kalian jajaranipun. Matur nuwun sampun kersa tresnani kula sak rencang Mustika Laras, Pak, Bu. Mugi-mugi anggenipun panjenengan tresnani kula kalih rencang-rencang Mustika Laras. Mugi-mugi pikantuk berkah saking Allah. Terus mugi-mugi panjang yuswa. Terus mugi-mugi sehat selalu. Kathah rezekinipun mengke ampun kesupen nek sampun kathah rezekinipun nanggap wayang melih nggih Pak, Bu. Sampun. Menawi para kadang-kadang netizen niku rak sampun tepang panjenengan penggemar jenengan mboten mung ribuan sakniki langkung kathah malih. Namung ingkang langsung rawuh menika penasaran. Panjenengan asli saking pundi, Mbak Umi? Kula aslinipun saking Pulung Ponorogo. Pulung Ponorogo Jawa Timur nggih. Nggih, Jawa Timur. Taksih kuliah? Alhamdulillah. Sampun semester pinten sakmenika? Sampun semester 3, Semester Pak. 3. Nggih, mugi-mugi lancar sukses. Amin. Enggal S1 terus S2, S3. Amin pangestunipun. Syukur niru kang Ibu angkat Ibu Sukesi Rahayu. Nggih, amin. Mugi Bapak Cahya Kuntadi. Kula lumantar anggere wesel matur sembah nuwun. Mas Yoyok Bu Kesi di dalem nika ngasta wonten Madiun nggih. Madiun nggih. Monggo harusnya iki Mbak Umi iki malam ini live di Madiun ning saking Umi iki mesake aku ya tetep hadir di Salatiga. Ya mula teman-teman Mustika Laras oplus tepuk tangan untuk Umi Hafifah. Matur nuwun. Panjenengan kok kawentar Ratu Podang Kuning niku sejarah pripun Mbak Umi?
Sejarahe nggih kula awale nembang podang kuning Kelas pinten niku? kelas kalih SMP. Oh, kelas SMP nggih. Nggih, kelas Nggih, kalih. to nggih Mas Cahyo nggih niku nggih. Nggih, kula pas nyumbang lagu ngoten ten kene ringgitane Pak Yoyo. Terus bar niku terus nembangnya podang kuning terus sampun terus dilarai Ratu Podang Kuning ngoten. Duh. Engko dilengkas Fania ya untuk gelar ratu. Fania kan nggih ratu, ratu blekok kuning ya. Kok ngono kan? Nak blekok ya putih. Nak kuning ya sing suwarane mak jrat ngono kae. Ya kan blekoke disemir. Nak Fania blekok kuning. Lah nak Nila niku aja entuk bojone sing bedhug niku ratu napa niku nggih? Ratu lobet kuning. Oh lobet. Ratu lobet. Nah iya, heeh. Nila, heeh. Nak kena sih ayo bangun tonteng gitu. Nah iya. Ayo dititenge Slendra Song ayo iki gandeng. Menika karasangen Mbak kadang-kadang netizen utaminipun Mas Damar Sasongko menika maniak penggemar panjenengan. Oh nggih to. Nggih Mas Damar Sasongko piyantun Karanggedhe. Oh, kula kinten nek Mas Damar sing ngendang niki. Wah, nak niku nembe mengalami puber yang beberapa kali jan. Jenengan mboten ngefan kali kula to, Mas? Oh, ngefan banget. Matur nuwun. Deh. Podang kuning sak bawane. Nggih. Anggitanipun kadang dalang Darno napa sinten Mbak niku? Nggih, Oh saking Dalang Ngawi. Darno, nggih Oh saking nggih Ngawi. saking Ngawi sembah nuwun. Nggih. Monggo sak bawanipun podang kuning. Nggih. Nadyan wujud temong peksi golek isi podang jenar hiba bunga nyanding bisa dadi tamba Fania si Ratu Blekok Kuning. Wingi niku Mbak ten Pekalongan kula mak teratak nggih. Niku ra seneng tembang bawane jenengan ngoten niku. Oh nggih. Mbak nyok tekok mumpung amor Mbak Umi iki cakepane sing bener iki piye ngene lho. Keri dhewe iki nyanding bisa dadi ombo. Gur nyanding kok dadi ombo iki ra ya. Tombo. Kok iso ombo iki lho Pan teh. Kowe kulino to? Sing bener iki tombo. Sing bener iki tombo. Kok ombo.
Lu ngoblah-oblah ki apane ngono lho. Saku ombo, tombo nyanding bisa dadi tombo. Tombo ki obat ngono. Nak ombo ki jembir. Jembir. Lah iya. Aja ombo sik lho, Pan. Lo. Ya, Ayo, podang nembang ya. kuning. Monggo Mbak Umi Hafifah ya. Esuk awan ning omah wis ora kerasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng Gonggo Mino. miter anggonku goleki ora kerasa esuk awan nganti wengi eman jangan biarkan nyawang yang leyang tak sabar becak ning apaan kegancangan nak rintik saka kademen sarwi ngoceh derek ngelih Gerak Mas Radi. Yo,
Kados pundi komentar panjenengan putra Salatiga menjadi juara 3 tingkat nasional lomba dalang tingkat usia 15 tahun. Nggih, kula sangat mengapresiasi Mas niki to sini. Mas Tegar. Mas Mila, Tegar itu. supaya para pamirsa kadang-kadang netizen pirsa, jane piyayine sing ndi ayo Tegar ngadeg jejer Mbak Umi ayo. Ayo. Tegar ngadeg jejer Mbak Umi. Duduk, duduk. Ngadeg. Sadurunge Mas Tegar matur, ki manut tindingane slendro to ki. Nggih. Suluk ada-ada sik dadi ngin pirsa. Ayo tak dodoki kok kene. Cakepane sak senengmu. Nang, yuk. Ayo iki spontan nyate kok. Ayo suluk sik ada-ada. Utawanda tata gati wisraya Indriyaksa sara marututa pawana bana marga ana samirana lan warayang panca bayu isian magulingan ngelipo Tepuk tangannya mana untuk Mas Tegar Yuda Arfi Maulana. Ngaturno penuwun karo sapa wae sing wis nyengkuyung panjenengan sukses menjadi juara. Nggih, Pak. Ingkang nomor setunggal matur gunging panuwun dumateng para mas-mas, para yoga ingkang sampun nyengkuyung dhateng kula. Nggih sebagian mustika laras, Pak. Nggih nomor kalih saking Dinas Kebudayaan Salatiga ingkang sampun pitados kalian kula ingkang napa saklajengipun Simbah Sarjono ingkang sampun mangestoni dugi Jakarta Pak matur sembah nuwun. Nggih. Abah Kalih Pak Raji. komplit sing nyebut aja di anu pronggol. Abah sapa? Pak Suraji. Orang nganggo jenggot. Wonten. Mula tak bujek-bujekke sampeyan dadi dalang sing Nggih, amin. kaya kudangane Kengeyang, Iya, Mbah amin. Jono dadi dalang sing siji tata krama, loro ketrima, berbudi pekerti luhur. Ngoten nggih Mbak Umi nggih. Nggih, amin. Niki Mas Tegar iki kelas pinten to, Mas? Kelas 9. Kelas 9 apa? Nggih, SMP? nggih. Ya Allah. Nek saumuranku no tak pangan dhewe lho iki. Tenan. Ampun dipangan. Marah ya kelas 9 lho marah iki. kelas 9, Mbak. Wis gak apa-apa. Sinau sing pinter ya. Nggih, siap. Ojo gagas sa wedok-wedok sik ya. Mboten tak Kowe gagas, Pak. Gar, aku rak bola-bali ngandani to. Nggih. Nak bab suluk kung witiru Pak Haji Anom Surata ya. Iya, Pak. Antawacana Wijang, paring dawuh cetha sastra sanggit garap lakon Pak Purba Asmara. Nggih. Panggung seger lucu ya Suwargi Kisena Nugroho. Nggih, Pak. Nak sing dalang nom-noman sak adikku sing ya Mas Bayu Haji, Mas Cahya Kuntadi, Manum Sidokango masih Rembang wi tirunan. Nggih. Kuwi nggon bab kreativitas, nggon kepinterane tirunan. Ning nak nggon bab kelakuan tiru Pak Joko Sunarno. Sedika, Pak. Sedika. Kowe ya percaya, Pitados, Pak. Sing perlu ditiru kaya kakak iki lho. Nah, Kakak iki napane kan sing nanti sayane kan ora ngerti cah lanang-lanang ganteng ndak ngerti lho. Oh jelas. Ya Allah. Calon hajah kok. Loh, amin. Kandidat dokter kok. Calon dosen ya. Amin. Iya. Bawa kan Mas Bawa Tegar. nang bawa. Heeh. Seriuning yo kena. Ora pandang ilang lho, Gar. Napa nggih, Pak? Bawa menika kula aturaken, ayo. Bahwa menika kula aturaken Simbah dumateng Sarjono Simbah sekalian Mbah Sarjono Putri. Sekalian Mbah Putri. Mugi sehat panjang yuswa. Nggih, mugi sehat panjang yuswa. Amin.
Ya suwe bawa sakarmu. Napa Pak niki? Kowe tembange manut bawamu. Sing apal apa? Sing awakmu apal. Ya. Sesideman, Pak. Oh iya, aduh. Nah, wis ndang wis. Mboten maksudnya sing singkat mawon. Oh iya, wiwitane kata. Engko tak dikte. Nggih, Engko siap. didikte kakak ya. Nggih. Kakak. Wiwitane Jengi sarung tak mlotrok. Anderek sang peke. Lho, iki yo kelingan Fania meneh aku Mbak Umi anggere krungu iki. Pripun? Lah pripun? Ya kuwi. Mula penyanyi seniwati iki maca tekok iki perlu. Wiwitane anderek sang petik ngono iki ta. Ayo petik ndasmu ya ngono wong peke kok petik. Priya bagus kang ngolah budaya. Sowan marang Soan menyang kutha gedhe. Bandara terus kayung-yung Slendang kuning kang saking ukir. ora apa-apa nyateake wong Swara kurang permono. Terus. Ning wasis ngungrung. Tekan. Engko nek wis nglakoni kaya Agung karo Pandu, engko suaramu iso kung. Nggih. Kowe urung ngerti Pandu karo Agung nglakoni apa ngono? Pripun, Pak? Tangi turu sarunge gambar pulo. Wah. Sarunge napa bantale, Pak? Mbah. Ngungrum. Angrungum marang bendara Tiasulistya pijer ngincangake alis Terus tresno ya. terus tresno sesideman. Ayo sak langgame. Jenengan mawon, Pak. Aku wae. Nggih. Iya wis. Bagi Sampeyan dua. beksa ya. Mboten ampun beksa. Ampun sing beksa wau turune Agung ajeng beksa Wis wae. tondang. Sampeyan joget ae. Oh ngono, iya. Nek Iya, Agung mboten saged. tanggung kudu wong loro, Agung karo Pandu mi ning tengah. Ayo. Oke. Ayo. Mau gandeng kancamu rek wis mbeksa pareanom, saiki kowe mbeksa mbeksani. Nggih, Mbak wau Umi. pun disemangati ayang turune ngoten, Pak. Ayo Agung karo Pandu, ayo. Monggo Mas Agung. Wong loro. Pundi Ada Mas Agung karo Pandu. Kali Mas Pandu. Ora iso. Wis to rasa isin Mas. Ora lara kok, ndelok lara ya. Mas Aris lho sing pengen cedak aku ae ra kelakon-kelakon. Sing pengen duet karo aku gak kelakon-kelakon. Sampeyan kudune bersyukur lho tenan. Mas Aris sabar sik ya, engko tak golekne wektu. Wis sampean. Nanti sijine ndimu. Iki Oh kembar to niki, Pak? lah kandhani kok Oh alah. asli kembar. Dadi nak aku mayang lakon bedah gokis kendo iki sing dadi Guwarsa Guwarsi ya kuwi. Lah wingi sing dilakokke Tegar ning sing dadi Rukmokala ya loro kuwi. Iya.
Ya, kendangane wis manut wis penting dibeksani piyai loro. Deh. Didangu sik, didangu Mbak Umi, didangu jak jagungan sik kono. Ngen kene. Mas Pandu kalih Mas sinten? Agung. Mas Agung sing pundi? Kula Oh, jenengan. Jenengan kelas pinten, Mas? kelas Kelas kalih napa? SMA. SMA. Lah kok wis gedhi? Loh, maksud iki awake gedhe ngene lho. Kok. SMA pundi? SMA Tunggal Tengaran, Mbak. Jenengan asli Solo 3 mriki? Nggih, nggih. Oh, nggih. Nah, iki sijine dikane. Niki Mas Pandu. Nggih, Jenengan nggih sami kelas kalih? nggih sami. Nggih sak sekolahan? Nggih sak sekolahan, ning mboten sak kelas. Oh, mboten sekelas. Lah napa? Nggih nisahi jalan, Mbak. Oh, ngoten. Saiki jujur, sing meksa gambyong kamu kanca sekolah apa udu kamu? Niku Agung, Pak, ngene kula mboten. Alah. Yange sapa mau sing beksa mau? Ngene Agung ngene kula mboten beksa, Mbak. Lah sampean duwe yang apa ora? Nggih gadah. Wis duwe yang. Nggih. Yalah, ya wis. Kurang piye? Ya wis, wis duwe yang kok. Nek Tegar dereng, Mbak. Sinten? Tegar, Mas Tegar wae. Aja cek cilik. Mangke digedhekke. Cek cilik. Aku tak Mas Aris ae. Nek Mas Aris kan Mas Aris pun gadah toh? Ya Allah. Lah ngono kok sampean mau sampean mau ning mobil kok nyekeli tanganku nyapa? Godani kula terus lho Pak, Mas Aris Pak. Mboten mobil. Mas Aris pengen ngendikane pengen duet kalih kula tapi mboten kelakon-kelakon kok. Ngoten Kono kuwi niku. dolane jare sing sinden sok jarian kaya Semar jare. Wong kok yang wadan sing jari-jarian kaya Semar sing bedan cangkeme ombo. Iya. Luwe becik patenono karya Ki Haji Sukrojowondo monggo ya. Luwe becik patenono timbang pepisan lan dia kang sulesya wangi saputra marang kula Live
Mas apa? Mas Agung. Mas Agung kalian Mas Pandu matur nuwun. Iya. Nah, ya wingi iki Fania iki diduet iki oleh matur nuwun karo. Matur nuwun nggih Mas. Mas ageng sangat ngene. Wong agung kok ageng sangat. Nah iya. Ya iki ana sing ngersake gending klasik sinten Mak? Pepundhenku saka Sumurbata, Banyumanik Semarang. Bapak Hermanto. Alhamdulillah iki maringi sedekah kanggo kanca-kanca gangsal atus 1.000 rupiah. Nyuwun sinom parijata. Menawi saged Mbak Yosi ingkang nyiwanten idolanya putra kula Saiful. Sing dalu Mbak Yosi jumeneng mawon. Nggih. Ngersakaken selinduran apa pelok nderek jenengan mawon. Pelok mawon nggih, yen miraos. Nah. Cek. Pelok nggih. Pelok mawon. Nggih siap. Menika penggemar panjenengan saking Banyumanik. Nggih. Mas Saiful menika putra kinasih Bapak Hermanto. Mirunggan iki katur menika kadang kula sepuh inggih senior kula inggih guru kula Kames Haji Suryanto Purbocarita. Menika nggih monitor. Ugi Pak Ngadinu, ugi Pak Damar Sasaka ora lali Pak Demimir ingkang saking Juwana Pati. Sinom nyamet nulado laku utama menika ingkang pun suwun panjenengan. Nggih siap. Monggo. Mbok menawi pasih pareng lenggah mirunggan gonjo Ibu Wakil Bupati kalawa sonten kula ugi sampun jawat asta nyuwun pangestu Bapak Bupati ngoten nggih Mak. Ugi mirunggan katur Bapak Joko Marsila sarjana hukum. Pak Harnowo lan kadang-kadang Dewan Kesenian Kabupaten Boyolali. Monggo.
Gedeng sing ngersake piyayi Banyumanik Semarang, kok dipablaske Semarangan. Napa, Mak? Mikat manuk wiwit Mbak Yasmin ngantek Bu Sutarmi ben nyambut gawe kabeh. Jeneng jenengan mawon ah. Saka kadang-kadang EO iki terima kasih iki disengguyung sound system. Napa Mas jenenge aku ora nyuwun pirsa. Sone Jos Gandos Lab Godek ya marem. Nanoning Mikat manuk Semarangan. Ya, Mikat manuk. Ya, dicop cepenge nang. Makasih banyak. Terima kasih. Ya pisan kas slendro genti nduk? Slendro songo. Iki yo mirunggan kanggo adikku sing ana